samudra sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk oh Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sak jawaning pagelaran negari Ngastina nyerantos paduka lajeng Kang Wirapun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra kok nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kose ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis duwe putu kabeh kudu dipateni oh nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang menapa ketang colok lintang sambung obor ketang colok lintang sambung obor budal dina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Peneban wane solae budal wadya tropesa kalero biro pangeran ngomong kabar alokor anggono pacin setan priprayangan tetapet buka kimpul sadane rekam simbol anak lorang
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya Nangkono magawe klarira wang oh adalah lagi aku tekan tapel atas negara Ngamarta kedadak ana satriya ingkang nyegat kelawan lakuku sak prajurit sak rombongan dicegat sapa aku ya lagi ngrundani negara Ngamarta lah kok rantak-rantak barisane mbuh wis ka negara ngendi terus iki ya prajurite sapa aku ya ora ngerti kok iso tekan kene kowe yo aku diutus karo sesembahanku Kinen ngluruk negara Ngamarta dadi Ngamarta dadi Karangabang bakal mateni para Pandhawa sak anak-anake sak putune kabeh ngerti ya aku ki anak Pandhawa aku anake Bapa Werkudara lho kowe kuwi isih getih Pandhawa ya isih anake kok walah keparat ayo kowe gelem sumingkir apa ora nek ora gelem sumingkir arep ngopo nek ora gelem sumingkir bakal tak tugel gulumu tugelen to nek iso kowe barang gelem lunga apa ora gelem bali nang negaramu apa ora gelem bali tak tendiang aja apa jenenge duh lali to ngontian apa jenenge apa tak tendang ora mencelat tigamu aja diundang Antasena babu arep ngopo kowe ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing olehno prapting lalis mbuh sapa mau jenengmu guru kenalan
Guri no guri. Sirah. Yo, antem meneh. Apa? Mangkemu ayo. Biar. Oh. Cocok tidak. Lihat. Lali. Yo. Join doi. Balik kira. Wah. Sopo Gatotkaca majure wah Dian mat Wah.
Sapa? Antarja. Sapa? Aku. Temenggung Warjo. Ojan. Mati. Put. Waduh. Uluh. Suara. Ora iki wadyabalaku kok ora ana sing mundur. Aku ngenteni le do sambat teko rene je malah. Waduh, pecah belum bener. Waduh, Kok suwe banget berangkang. ana mundur wae ngono ora ana gunane ngetapke kowe iki. Iya nyun ngapunten. Ngapa? Nggih. Kepethuk Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Ora mungkin menang mundur. Nggih. Ngapa kuwi raine kok mlonyok kuwi? Aku takon barang. Ngapa le mamang kaya ngono kuwi ngapa? Wah, aku. Ayo muter wae ngono. Wah, ngetapke wadyabala ora ana gunane. Si ana sing iso dintelke apa ora kene? Maju rene. Pripun, Mang? Pripun, Bambang? Ora kowe iki wadyabala saka ngendi? Nggih, dipun pangaken kemawon kula menika saking Parangkusuma. Saka ngendi? Parangkusuma. Sing kana. Bisa. Wis ora sak aku ora perlu kowe karo mundur wae wis aku ora arep ndakel. Nggih pun. Nggih pun, ngatur nggih pun. Sengit aku. Ora ana gunane. Cupuku tak salah ngerti ya. Wah, iki apa? Ayo. Para Pandhawa. Do maju kabeh alpa kene itu mbuh datimu kaya apa? Jaya merata imbangan pada-pada. Iki sapa iki? Aku Dewa Kumara. Dewa Kumara. Ayo kowe sapa? Antarja. Wah, edan. Nak Werkudara kowe. Dasar wurung itu ayo, gelem mundur apa ora? Mundur sak prajuritmu diundurke kabeh. Ora gelem mundur nek durung kelakon bedah negara Ngamarta. Nek durung gawa kabeh sirahe Pandhawa 5 durung ora bakal mundur sejangkah. Yen pancen ngono kowe wani karo Antarja. Apamu sing tau dene nyocupu tanpa nono. Satu. Dua.
Wedan ampuh tenan nggih. Wah, kowe arek ngopo kowe kene mlebu? Tapi Iki sapa iki? Isih wani maju iki sapa iki? Senopati Ndorowati Setyaki. Setyaki tekan kene ngapa? Kowe pendhita ngedapi-dapi. Tapi wae cah ampuh padha apa-apa iso aku ki. Wis sembetrengan kowe. Ngapa kowe arep melu mlebu nang cupu? Sedurung aku mlebu cukumu kowe bakal tak antemi. Nya. Kene ya meng ngono. Ngono kok le sumbar le ampuh banget. Andekno meng dinunul wae wis mlebu. Kaya ya nek arep mulai kaya ya. Kene meng di. Ngono wis mak truk. Meng sedilit kowe wis rampung. Ayo amuk para Pandhawa. Jebul yae saya truk belum. Nggih, Wilujeng. Injing, Om sapa? Benyek. Bagong apa Gareng apa Petro? Nggih, Wilujeng dalu. Mas Gareng, Mas Petro. Wilujeng dalu nduk Cahayu lintang Kairo ya nak Wilujeng dalu. Bajigur aku ora disapa. Ya. Wilujeng dalu, Pakde, Bagong. Good night, everything is okay. Yes, good night, good night. Ya. Ya, good Lintang. morning ya sekarang. Yes, good morning. This morning is very kulkas. Apa itu? Udaranya sangat-sangat dingin. Oh. Waton wae kok yo very kulkas. Kulkas ka adem ora? Ya adem ayo. Wah, limbak lintang Kairo. Nggih. Mas jan pamuntutan isih akeh no. Nggih, laras Sing kira-kira urung dipinangkani gek ndang dipinangkani. Ora Nggih. krasa ngerti-ngerti wong setengah telu. nggih napa nggih wau? Apa mau takon karo mbak-mbak presiden ku sing durung Nggih. dipinangkani apa? Oh ya kutut manggung, oke kutut Nggih. manggung. Aman. Nggih aman. Yan. Iki panyuwunan saka Gunung Kidul iki Mas Fatah CS mau ngersake kutut manggung. Nggih. Nek kutut manggung kita kowe kudu tak duetke karo Mbak Ayu. Oh, nggih boleh monggo. Ayo. Mbak Ayu. Ayo sinden beser ngadeng ser. Nek ora ngono. Beser pripun to? Ayo ku mau. Jenenge wong Noyo iki rak ya umum to. Oh, nek pipis ki noya. Noyo. Aja muni pipis. Lah kemaro Gusti matur apa? Karo Gusti matur Gusti ajeng pipis ngono. Ya ora ya. Oh. Kira. Mau ki wis ka iso diempet ya, Mbak ya. Grogi aku no Mbak Lintangnya aku ki grogi. Lah napa to, Mbak? Sami Ya mawon. piye ya lah ya bojoku ya ora kedep ngawakmu. Wonge endi wonge? Mbok nanti lunga nanti mau. Sapa? Penanggung jawab rombongan ki malah Oh, lunga. anu paling ngethoki sing do turu-turu. Oh, ya ngerti aku ngerti. Iki lagi nganu iki agek menata manajemen iki. Iya. Ayo kowe ben kanca-kanca ki terus beres. Mingkari mulih mingkari antuk-antukan. Ha iya. Karo nyuda sing padha ril nyambut gawe ra tertib wis sudani 2000. Kita do tertib kabeh kok. Tertib kabeh. Mergo ngerti juragane kejem.
Kejem sapa? Ayo Bas Boronge nak kejem to. Ya ora ya. Ora ya. Ora yo baguse kok ngono kok. Waduh, ya. Ana pamundutan mriki Mbak Ayu karo Mbak Lintang mau sing ngersake kutut manggung durung di apa jenenge dipinangkani engko ndak cuwa penggale. Nggih. Duet karo Mbak Lintang ya. Iya. Lah ya nek nyawang Lintang sing kaya ngono kuwi. Pripun? Biyen yo Pripun? iki lho. Aku biyen yo semene iki. Masa? Engko delalah aku somben yang ngono kuwi, Mbak. Ah kok iso dadi kaya ngono kuwi arek-arek. Lah mbok. Apa kalgawene iki Iswan mesti ku ya. Lah yo mestine iya. Ya iso ora apa-apa karang apa-apa. sesuk ki ya Lintang ki sesuk calone ya ngono kuwi. Ya. Ayo coba kaya ngapa arep Mbak Lintang sik apa Mbak Ayu sik? Gentenan. Saking bawon apa? Ora sah langsung wae langsung. Engko ndak setengah jam dhewe nek nganggo bawa. Lah ngendrane kok jam 3 kok agi goro-goro iki kepiye? Tenangno wae iki niki dalang cerdas kok. Ya, langsung satset das-das. Rampunge lakon aku 5 menit diadi kok. Hah? 5 menit. Lakon Kok kadang ming 2 menit. Lah kok gelis semen. Ngerampung kowe lakon kok kesuwen. Gerakane ya ming ngono kae kok. Waduh, gerakane. Delok iki ngomong kuwi kok. Wis ngentek-entek ditku ki delok iki. Wah iya. Apa kok kebingungan Werkudara? Lho terus ngodung. Pripun? Wong bojomu ambekan. Ambegan we merdu ya. Ambekan we petrot. Lho piye to? Wong panas slendro karo pelok dadi siji kok. Dah nyolek Kok nyuara padake? ya, Mbak. Ming aku nyuara disuarani minggat kok aku. Ya iya. Wah iya. Mbak Ayu. Iki rame-rame iki, Truk. Nek cara skor ya skor imbang. Nah Ayu ki menang wis cara dene swarane iki wis dadi wis cantas. Lintang ki menang. Mboten, Om. Hah? Mboten. Piye to? Nggih tasik Mbak Ayu no. Loh, neng masing-masing kan punya kelebihan sendiri-sendiri ngono. Duwe ciri khas dhewe. Nah, Iya. gitu maksudnya. Kowe sesuk latihane kaya Ayu ben suarane iso bantah, iso banter. Nggih. Neng sawah. Teng sawah. Aja ning omah. Kok saged? Kok saged teng sawah? Lho neng sawah iki kan ono kae lho gugusahe manuk mret lho. Oh. Gusah-gusah manuk ya. Latih vokal. Ayu ku biyen ngono kok latih. Jaluk nganu wawarang. Heeh. Pripun? Siji aja ning gone Pak Dalan. Lah ndek Loro ndi, Mbak? aja ning omahku. Lah ning Nah. ndi? Nyemelangi. Nah neng nggonamu sing nyemelangi bojomu. Heeh. Nek ning gone Pak Dalang, dalange. Weh, Loh, aku malah mau iki wis jalane. ngomong neng ngarepe Lintang karo neng ngarepe Gading aku wis ngono. Wis anu vertikal, horizontal ngono kae. Berbahaya. Oh iya iya. Vertigo. Ora ngerti nyemelangi, ora ngerti. Lah bahasanya kan beda Jawa Timur. Oh, iya. Nggih. Nek Jawa Timur nyemelangi iki apa? Nyamari. Nyamari. Ya, meh mirip. Nyamari karo lemari apa nih? Ayo beda kok nyamari iki bebayani nek lemari kuwi nggo nyimpen bekaka. Nggih. Jenengan mawon, Pak. Simpen ning lemari kunci ayo. Pak. Lho nek Lintang iki iso dilebokke lemari. Nek Ayu ki sane meh dilebokne kulkas. Ya, kulkasnya sepira? 2 pintu apa 1 pintu? Wah, 3 pintu no. Awak sapi kuwi mesti mlebu kulkas kok ora iso mlebu kulkas. Lah aku Lawas. padake apa? Sapi. Ora kuwi dagelan lawas kok. Bagaimana cara memasukkan sapi ke dalam lemari? Carane piye? Ayo dibuka kulkasnya lah sapine dilebokke terus ditutup rampung. Woi iki 20 tahun yang lalu, dagelan 20 tahun yang lalu iki. Iya. Pakan
Pakan pakan pakan pakan pakan hata pakan hata pakan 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 hata pakan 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 Mbak Lintang Baik nana gitu. Iki aku biasanya lagu-lagu tembang-tembang gending-gending klasik ini tak paido lho, Tru. Bengi iki aku terkesima ta, Tru. Karo sapa? Ya karo Kutut Manggung. Ora karo Lintang. Ora penak, Tru. Nggone jape mete, Tru. Gayamu kowe. Kowe adat sabene nggone Semar kowe tok gasak kok. Masang-masang masang-masang dengkulmu ngono bapakne ya enak itu ayo tang Dewa Tirta Dewa Pukulan Bathara Siliwati. Nggih cangkemane ngaten, Pak. Dewa Tirta. Nggih. Mantahe Wamungunendra. Nggih. Apa ya masalahnya apa ya kok iso mantai. Ya wis. Mbok kowe rasa kan protes kok. Aku iso rasa keingin tahuanku iki besar sekali. Oh. Cuma kadang tak takokke. Iya. Ciri-ciri wong cerdas. Digonggeng nggih Pak Dalang. Nano. Nano piye? Iki wis entek. Sarep entek, larep dintekke kira. Ayo dintekke no. Dintekke. Dintekke. Yo, ndak witike mati dintekke. Aduh. Nah, meng sak makani lho, Tru. Meng sak makane kowe variasine warna-warna lho, Tru. Meng makani mano kuwi? Iki sambat. Meng sambat iki kok dadak dikemayok-kemayokke. Ngono. Aduh. Aduh ki warna-warna, Tru. Aduh ki warna-warni. Aduhe wong mlaku-mlaku kesandung, mlaku. Waduh, wajigur. Sandung kuwi. Wah, dolano menek wit kenori. Aduh, ngono kuwi. Ana sing aduh. Ngono. Anak kuwi macam-macam tafsire, Tru. Oh. Anak sing kaya sing Mbak Ayu ki mau. Mbuh kuwi mau. Kuwi aduh. Kuwi mau versi apa, Mbak? Kuwi mau versi apa gimana? Versi ngelih. Ngelih? Heeh. Ngelih kok ngono, ngelih. Aduh, ngono. Ngelih. Kok perih piye ta? Ora ya, ora aduh. Iya. Wis Gong mbok meneng Gong. Aduh. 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 Asal nek aduhe Mbak Lintang piye aduhe Mbak Lintang? Ana tang kowe tang. Nek Ayu ki aku wis Heeh. setrume ki cilik. Coba nek sing aduh kowe tang, coba tang. Nek lek kula gitu sik polos to, Pak. Loh, justru. Justru. Oh, ya, aduhmu kaya ngapa? Wonge kan ndek selera beda-beda. Ana sing senenge iki sing tuwa, ana sing senenge kemampu, ana sing senenge nom, ana sing senenge kuru, ana sing senenge lemu. Wonge ndek selera dhewe-dhewe. Termasuk sak aduh men ndek selera dhewe-dhewe. Ya, coba kaya ngapa aduh? Tak. Kayak ngapa tak aduhmu tak? Alon-alon wae. Alon-alon. Aku ora ono ya, Mbak. Lah iya kareng agek pertama ki alon-alon wae. Kok lek wis kulino kaya apa? Ya. Ayo ta. Coba. Wah, aja nganti kalah karo Ayu. Masa aduh nganti kalah karo Ayu. Wah. Apaan itu? Ayo. Coba Pak Parjo. Jak meneng aja plester lambemu. Ya, aduh. Ayo aja dikeguyu ta. Ayo wis sir dihayati sing tenanan. Aduh, apa piye? Ayo. Aduh. Ayo. Terus. Aduh.
Aduh. Aduh. Lah kok jane iki sing wis pengalaman ki sapa to? Lah ya aku ki ya mbok marahi lho, Mbak. Jarene pertama semren banget. Wah, jiger gareng pelampiasane Iki nang mesti sing aku. marahi gading iki mesti sing marahi gading. Makan ta, Ding? Piye, Mas? Ding sing marahi kowe to? Sing marahi kowe to? Lho, oh jare. Wah, wong trenere gading. Parah. Apa. Ya dientekke nak. Lae wong bagus. Yen terbayar. Yen tan wah pun Pak Dalang. Pak Dalang sopo? Oh, Mbah Semar. Mbah Semar, Mbah. Piye, Mbah? Pripun, Mbah? Iki mau gending apa? Nembe wong to, Mbah? Iki mau judulnya Bukit Berbunga. Terus Mbah Godam dawuh. Dan persis ya terus. Iya. Nduk. Lintang karo Ayu matur nuwun iki. Nggih. Cedhis-cedhis iki nek tok uja ora nganur-ana rampunge. Padha lungguh sing prayoga. Nggih. Aku tak ngatasi coro-coro iki. Gereja mencok tanggul angger duja mesti kaul. Angger ana sinden, angger dijerengke gamelan, angger dijerengke sinden. Wis. Sinden kok dijereng teneh garing. Dong bungae sak karepe dhewe. Yo. Seba. Sebo. Mesake ndaramu Abimanyu kae lho. Ndaramu Abimanyu ki sungkawa penggalih merga. Ngupadi menyang endi mendrane Sinun Prabu Kresna lha kok kowe do gegojekan. Kuda lumping. Kuda nyongklang, Pak. Kuda nyongklang. Dudu kuda lumping. Dudu. Tak kira sing kuda lumping ora katokan. Kaya kene. Sesuk tanggal 20 nak ndelok kuda lumping meni apa? Nanti rahasia ora tak kandhani. Iya. Ayo sebo dole, wayahe wis gojek kuwi nek kokean ya ora apik, nggih. Janing taloko kadhe langit mambang tepas werana pamaneka.
Semareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani iya Dinok lintang kairu ya nek arep mulih ora liwat nyangoni slamet. Merga sing nyangoni kowe wis panitia. Bapak malah ngomong apa ta? Ndara Abimanyu. Niki punakawan sami ngantu-antu lajeng kedah kados pundi? Ndara Abimanyu. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semet di tengeng latar milang lintang Bima Sekti iya kaki kaya wis ora tak ambali ayo padha ngangin-angin swasana kupadi menyang endi dununge Sinuwun Prabu Ndarawati Semar sabab gotang para pepunden Pandhawa kelamun tanpa nata Ndarawati nggih Den ndika tindak kula dherekaken Ndara soroting pandam sumuluh amadhangi jroning
Rasarana tur, rasarana tur. Goncang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang risang lir kincanging risang mawe kandrung ladal biar ora sisipan duluku iki kaya satriya plongko ati Raden Abimanyu iya dasar kepara nyata ana wujuding buta sing mburi kayen ora kleru Semar Badranaya. Salah. Aku Rama Godam Badranaya. Kowe aja sembrono, Semar. Kowe Semar Abimanyu tuduhna menyang endi Prabu Kresna? Wong sing ora duwe tanggung jawab jalari kadang-kadangku padha kaningaya Semar klebu kowe klebu Abimanyu kowe wong sing duwe dosa gedhe kowe lirwa karo kewajiban Semar manut kowe lak untal malang Semar kowe sedheku sujud ning ngarepan kowe aku ki wong sing ora wedi mati mati kuwi mujudke kabagyan yen pancen kodrate Semar kudu mati diuntal buta manguntal kula lila ikhlas lahir batin kula manguntal riyin kula mangpangan riyin mengke gek ndara kula Abimanyu kula ikhlas lahir batin merga kula ya ngakoni kula kleru kula lirwang sesanggeman kula ora ngemutke ndara-ndara kula nganti ndara Kresna kendang kapracondang wis aku lila lahir batin ayo brahala untalan aku gagrak to wongso aduh apa tenan waduh waduh isa nang kene Punakawan kowe aja ndra mlayu kowe aja mlayu tak sedot mlebu wadukku kowe Punaka kok ya manut bae to reng Jus. Ayo wong sing padha lirwa kewajiban wis manjing ana ing wadukku. Prabu Kresna ngendi nggonmu tekan lak-lakaning jagat wah tak oyak kowe Kresna sing lirwa sesanggeman.
nenggih kacarita pathet menyura madyaning pertapan Mahiralaya. Lah sinten to warnanira sang pandhita ingkang mesanggrah ing pertapan Mahiralaya nenggih menika to warnanira sang Begawan Janardana ing denadep cantrik ing nami cantrik Maruti. Nalika semanten dengipun sang cantrik Maruti kaliyan sang Panembahan Begawan Janardana wawan pirembagan ginem raras gondo raos kedadak nalika semanten tanpa taliwara ana wujuding wong sudra papa ngulamdara manjing madyaning pertapan kagiat kagura wekasan nggih sang Resi sang Begawan Janardana. Yaning-yaning talaga kadilangit mambang tan tepas wulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur mengko to dhisik cantrik Maruti wonten pangendika ingkang ngadhawuh sang Adi Panembahan durung nganti purna nggone padha pirembugan antaraning aku kelawan kowe kedadak pertapan Mahiralaya kene ketekan wong sudra cantrik yen to nitik sandang penganggone mbok menawa iki bakal njejaluk marang aku minangka pendhita ning pertapan Mahiralaya kene. Nggih. Sang Adi Panembahan monggo awon sae lepat lerestu munten kapijiya. Menika wonten pengemis cara kasaranipun. Iya. Monggo tumunten dipun dawuhi kemawon Panembahan. Iya, iya. Mengko ta dhisik. Wong Karangpati.